Bismillahirrahmanirrahim. Faidatun ayhadi faidatun. Wa min sholatin naflilan iku setengah saking sholat sunnah. Sholatu rakaataini utawi sholat rong rakaat. Lil ungsi krana nyeneng-nyeneng ta ngibur fil qabri ing dalem kubur, ngibur mayit sing ana ing kuburan. Kersane mayite mboten susah dengan cara sholat 2 rakaat li ungsil qabri. Niate napa? Niate niki. Usolli sunatan li anisil qabri rakaatain lillahi ta'ala. Dadi mayite yen mboten susah. Ruwiyat den riwayatake ani Nabi sang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anu sak temene Kanjeng Nabi iku kala dosa apa Kanjeng Nabi layati ora bakal teko alal mayyit ing atase mayit apa asyadu perkara kang berat minal lailati tinimbang bengi al-ula kang pertama itu malam yang paling berat bagi mayit itu malam pertama. Carane pripun? Farhamu bisodakoti farhamu mongko melasano sira kabeh bisodakoti kelawan sedekah man ing wong yamu tukang mati sapa man niku dengan cara ken sedekah dikhususke dhateng mayite niku nek gadah nek mboten gadah fama lam yajid fal yusolli faman mangkoti sapane wae kolam yajid ora nemu sapa man mamina sedekah barang sing dikesedekah mboten gadah fal yusolli mangko becik salat sapa man rakaataini kelawan rong rakaat yaqra'u halimaca sapa man fi ma ing dalem rakaataini ay fi kulli rakaatain tegese ing dalem saben-saben rakaat minhuma sang rakaatain Fatihatal kitab ing maca Fatihah marotan kon saambalan yen gadah barang sing dikesedekake ken salat 2 rakaat salat sunah setiap rakaat maos Fatihah 1 kali wa ayatal kursi lan ing ayat kursi maca ayat kursi sawise Fatihah ping pira marotan kon saambalan wal haqum mutakatsur lan maca ing ayat al haqum mutakatsur marotan kon saambalan wa qul huwallahu ahad lan maca qul huwallahu ahad sarampunge asyara marratin kelawan 10 pira-pira ambalan sing diwaos Fatihah rakaat pertama karo rakaat kedua niku sami wa yaqul ba'da salam wa yaqulan donga sapa man sawise rampung ba'da salam ing dalem sawise salam maca ndonga Allahumma inni shallaitu hadhi sholata wa ta'lamu ma uridu maknane Allahumma ya Allah inni sak temene ingsun iku sholaitu salat sapa ingsun hadhi sholata ing ikilah salat rupane salat anis kubri wa ta'lamu lan ngertos panjenengan ma ing perkara uridu kang ngarepake sapa ingsun Allahumma ba'ats thawabaha ila kubri fulan bin fulan iki mayit sing dikhususke Allahumma ya Allah ib'ats mugi ngutus panjenengan sawaba ing ganjarin salat ila qabri fulan bin fulan. Nah iki mun titik dongane mau tambah sing kathah ngisai. Faedahe napa? Niki faedahe fa'atu mangko ngutus Allah sapa Allah ming saati sanging mangsane man seketika itu ila qabri man kuburi mayit ngutus Gusti Allah alfa malakin ing 1000 malaikat. Ma'akuli malakin iku dalam sartane saben-saben malaikat nurun utai nggo nur setiap malaikat membawa nur wa hadiyatun nggo hadiah kanggo sinten yuknisu hale ngayem-ngayem sapa malaikat dikirimke hu ing mayit ila yaumi yunfakhu fisur saking dinane den tiup apa fisuri sangkakala. Jadi diseneng-seneng kalih malaikat sampai dina kiamat. Niki faedahe salat li ungsi toli anisil qabri. Wallahu a'lam.